Pak. Ora aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sade bojo kula. Wong ora edian ora. Ora ndek apa-apa, Tru. Omah ming kontrak, kendaraan ra ana. Anane ming bojo wis semper. Tak dole wae. Nek ndi-ndi dadak nuntun. Arep adus dadak gojoke wedang. Jeneng ora kaya ngono kuwi kaya. Bapak kula aturi paring pangandikan. Mangke kula sade Tegal kidul kula nika, Pak. Tak tonyo kae nggon aku e. Wah, Nding, nggih kulon kula kae nggon aku. Nggon aku sing ditok bagiane terus. Ha wis tok dol ngono kok. Waduh. Gegek sadulita. Mel. Anak lanang anindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababar ana ing pakarti nala gareng padha kanthi harja sapraptamu ana ing ngarsaning wong tuwa tole noningge tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra Punala Gareng Rama kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka Rama Badranaya sembahan kula tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana ya Nala Gareng kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan prayogakna nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning wong tuwa sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama sembahan kula Petruk kowe padha raharja Petruk tansah pinaning kawidadan sowan kula Pak kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk iya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana ya Petruk kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan paring mingsinipun Bapak mewahana kabagyaning gesang kula iya prayogakna nggonmu ngadhep ngarsaning wong tuwa sampun boten kirang prayogi Pak anak ragil bocah bagus dhewe Bagong kowe padha slamet sowan ngersaning bapak tole anakku Bagong tansah pinanganing kawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk nggih Bapak iya tak tampa gawe gedene atine wong tuwa ora liwat pangestuning bapak tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan mugi-mugi saged angentasaken ingkang putra dhateng kemelaratan menika Bapak iya tole prayogakna nggonmu ngadhep ngarsaning bapak sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong mesti wae kaget atimu teka dina iki kowe tak timbali sowan ana ing Karang Kadempel ndatosaken kejut raos sing manah kula nalika kula tampi Kintaka Wara Kintaka menika layang Wara menika pengumuman bilih bapak nimbali dhateng sowanipun ingkang putra Punala Gareng sareng kula teliti wonten ing Kintaka menika kala wau tabuh 9 dalu monggo adat saben panakawan menika anggenipun medal menika tabuh setengah kalih ewadene dinten sak mangke sonten-sonten bapak sampun nimbali ingkang putra ndatosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra Punala Gareng mugi kepareng ambabarana ingkang sejati menapa ing dados wigatosipun dari bapak kepareng nimbali sowanipun ingkang putra Punala Gareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna amastuti sabda atama paduka bapak kepareng ambabarana ingkang sejati Allah ta nggih anggepe kaya neng kraton Petruk kowe aja kaget tak timbali nggih Pak kumesar raos sing manah kula sareng kula titipun timbali bapak badhe nampi dawuh menapa
kepareng hamba barono ingkang sejati kepareng kula nganglungaken jangga nringaken karna menawi wonten bot repotipun penggalih bapak boten kitang sekedhik atur kula dados cecolok oboring penggalih paduka bapak boten kitang sekedhik atur kula dados srana ngudari ruwet renteng penggalipun bapak Semar. Bagong kowe aja kaget tak timbali. Wah kata-katane do angel-angel iki. Ya coba kowe njajal nganggo tembung sing kaya nek piyai-piyai kraton do ngendikake. Kumejot raos sing manah kula. Pindharan salamba pinanjering alun-alun. Katemping samirana kumitir acaruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking kraos kemarasan pindha siram tirta aqua. Tirta Wayu Sepindu. Kepareng Bapak Amedarna menapa teng dados wigatosipun kula nedya nglumahaken asta nyadong kawelasan dhateng Bapak. Pinten-pinten kula tampi, Pak. Lho kok kaya wong ngemis. Iki nyadong timbalan ora kaya wong ngemis. Nganglungaken jangga ningkaken karna Bapak kula aturi ngendika ingkang langkung terwaca. Supados wijang anggen kula nampi menahipun Bapak saged nyolok mripatipun Bapak. Cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak. Cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak angudari. Angujuli. Angel Letro mbok wis omong biasa apa Pak maksude Bapak ora anu mboyongi anak-anake karepe piye? Ngono wis malah dadak kaya kraton-kratonan. Wong omahe Bapak ora kaya kraton kok. Pripun Pak keparang cumadong dawuh? Rada do maju nggone sowan. Aku arep ngaturake wigati. Wigati tumraping aku, wigati tumraping Karang Kadempel. Gedene wigati tumraping negara Ngamarta sing pancen kuwi dadi papane awake dhewe nggone suwita marang pepundhene awake dhewe para Pandhawa. Petruk nala garing Bagong apa sing bakal ndak kandhakake iki nek tanpa pambiyantumu kabeh ora bakal bisa kaleksanan, kabeh ora bakal bisa lumaku tole. Nala garing Petruk apa dene kowe Bagong? Ana ing kene aku mung karep ngelingke karo kowe kabeh. Jejere Semar urip ning Karang Kadempel kuwi sayekti ke bawah keperintah negara Ngamarta. Monggo kowe ngerti. Arep nggonmu ngerti kuwi saka gethok tularing para tangga teparo, gethok tularing para warga padukuhan. Sing padha ngandhakake nek Semar kuwi janjane ora kok menungsa ning aku kuwi dewa. Perkara kuwi mbok percaya ya ora apa-apa, ora ya ora piye-piye. Merga saka rumangsaku aku kuwi pancen dudu rumangsa wujuding dewa, nanging aku kuwi mung wong menungsa lumrah. Ya mung nalika semana pancen aku tau tate ditanting supaya urip eneng kayangan. Ning gandeng aku kuwi gandrung karo katentreman. Aku kuwi gandrung karo karukunan. Mula nadyan abot pakaran iki kudu tak lakoni ning wis dadi kewajibanku ya kudu tak lakoni kanthi tewajuh minangka dadi pamomonging para satriya ingkang dadi utusaning adil. Gawe jagat iki supaya tentrem, gawe jagat iki supaya rukun. Nggih, Pak. Saksuwene kowe karo aku ngetutke para satriya sing suwe dhewe nggone awake dhewe suwita ya ming marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang ora kendhat, tansah sumanding kelawan Panakawan, tansah tak awat-awati laku jantraning para Pandhawa. Wiwit padha nglakoni urip eneng alas. Wit padha nglakoni tapa brata disingkang-singkang dening Kurawa nganti Pandhawa entuk negara Ngendraprasta merga ndaramu Ndara Bratasena nggone babat Wanamarta wekasan negara Jim wenteh dadi negara kamanungsan ingkang sinebut negara Ngamarta.
Wiwit dina kuwi negara Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa. Tole. Nalika Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa kawiwitan tekan sinuwun Darma Kusuma ngasta bawat peperintahan ingkang sepisan. Negara Ngamarta undak-undakane ora kaya ingkang padha dingerteni. Undakaning negara Ngamarta ngungkuli marang negara-negara ingkang luwih gedhe. Ngamarta kondhang negara ingkang panjang punjung, pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata raharja. Mongko Ngamarta kuwi dumadi saka pirang-pirang pulo, dumadi saka pirang-pirang daerah, dumadi saka pirang-pirang suku lan agama lan budaya. Ewadene Pandhawa bisa nyawijekake ya kuwi nyawijing karukunan, nyawijing katentreman lan kamanunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Nggih. Mula nalika semana Ngamarta kuwi dadi rerasananing para negara liya. Padha gandrung karo negara Ngamarta, akeh kawula ingkang pindah saka negara liya ngawula marang negara Ngamarta merga kepengin urip mulya, urip rukun lan urip tentrem. Mekaten, Pak. Nalika semana atiku seneng merga sing jeneng pamong kaya awake dhewe iki nek sing dimong kuwi mujudake sawijining satriya ingkang bisa gawe tentrem, ingkang bisa gawe rukun, tegese nggone momong kuwi isa kasembadan apa ingkang ginayuh bisa kaleksanan. Ning kok pirang-pirang taun mburi iki kok Ngamarta kok beda karo wadat saben. Lho, Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Negari Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Ngamarta kok ora kaya biyen to? Ngamarta kok ora kaya duk nalika taun-taun kepungkur kebak katentreman, kebak karukunan, kamanunggalan. Saiki sing tak rungu ngendi-endi padha regejegan, saiki sing tak rungu ngendi-endi padha bentak sirah, mung perkara cilik wae dadi gedhe, sedulur dadi mungsuh, sanak kadang dadi ora rukun merga perkara ingkang mung sepele, ingkang mestine iso dirembug sarana bedamen nanging nggone ngrampungi nganggo atosing balung puleting kulit. Mula kena tak upamake nek negara Ngamarta dina iki kawulane krisis moral. Ilang rasa kamanungsan, sing dienggo uga malas, tegese sapa sing rasa kuwi sing menang, sing ngringkih bakal diidak-idak. Mula kono kene regejegan, kono kene padha padudon, kono kene padha bentak sirah. Mongko babe mung bab sepele. Mung perkara wong sing ora ngerti kenthangke muling lelakon, wong sing ora weruh pojok plereting kahanan. Disuarani sing ora nyata wekasan ambabi uta, numbuk bentus ngudel bingung gawe geger ing sak nggon-enggon. Ngamarta iki nek saya suwe tak nengke wae kok. Sak ngertiku Ngamarta kok kaya ming sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta ora suwe meneh mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah nek negara Ngamarta kuwi rubuh, pendhawane ora ana, terus sing dadi utusane ngadil mangrurah satru murka, sing tukule kaya suket ning jagat iki sapa sing arep tanggung jawab? Nggih. Mula kaprihatinanku sing kaya ngene iki mau, niatku pancen aku kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Dandan-dandan negara Ngamarta kersanipun Bapak. Aku pengen bangun kayangan ning negara Ngamarta. Sik Pak, sabar. Bapak kok pengen bangun kayangan niku nuwun sewu. Kula nuwun pamunten lho. Bapak niku ora nyuwun sewu, ora ngilu karo kahanane Bapak piyambak. Gesangipun Bapak kali kula niku ngibarate wong ora duwe ming batur, ming panakawan. Kok arep bangun kayangan niku terus ragate saking pundi? Nyuwun sewu lho, Pak. Nek ngendika menika dipenggale, mengko ndak malah ngripotke karo anak-anak. Ora urung Bapak mung duwe gegayuhan sing kon budidaya golek srana anak-anake. Lah anak-anake niki
Sing repot sing mesti mumet mergo kudu nuruti karepane bapak. Nek omonge dipikir mar. Bapak Romar. Ngene Pak, kowe iki nek arep bangun kayangan iki nganggo pikiran ora sak penake dhewe. Kowe duwe gegayuhan, engko sing bingung anak-anak. Mengko aku wis kebanyakan kredit iki. Nek nganti aku takon golek utangan perkara kowe arep bangun kayangan awe cilaka. Awe cilaka mencit iki. Sedinane iso ora tak nggo iso nyukupi lek ku nyaur blang plecet, Pak. Lho, Bagong barang wis sambat kaya ngoten kok. Sik to. Nek wong tuwa omong ki dirungokke sik. Ora padha tincrebung sak penake dhewe. Sing tak karepe mbangun kayangan ki ora papan sing magrung-magrung. Dumadi saka jamrut Mas Mutiara Hergeni kuwi ora. Ning kuwi mung salokaning tembung. Nala Gareng, Petruk Bagong, sing jeneng kayangan ki kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ning kayangan ki ora ana rasa diya diniya. Ning kayangan ki ora ana rasa memungsuhan anane mung mat sinamatan daya dinayan tunggal ceta rasa karsa lan karyane. Yen abot padha dipikul, yen nentreng padha dicangking. Kuwi kayangan. Mula tembungku iki mau ming tembung sanepa. Niatku mung kepengin bangun kayangan kuwi supaya kawula negara Ngamarta kuwi uripe pindhane ning kayangan. Ora kok aku mbangun papan sing magrong-magrong terus kowe do takon goleke silian dhuwit ki. Weh, bocah kok pikirane cethek men. Ora iso ngerti karepe wong tuwa. Sing tak karepke kaya sing tak kandhake, bangun morale para kawula, bangun atine para kawula supaya duwe jati diri. Aja gampang diblusukke dening wong kang kurang tanggung jawab. Wong ki yen duwe jati diri ora gampang diobat-abatake marang kahanan. Ora gampang rubuh-rubuh gedang. Ning wong sing ora kedunungan jati diri, nek kancane ngalor melu ngalor, nek kancane ngidul melu ngidul, nek takoni perkarane apa plenggang-plenggong ora dong, kuwi jenenge wong rubuh-rubuh gedang, ora duweni jati diri. Lah, oke-oke, wong Ngamarta ki saiki kaya ngene iki. Neng kono ana gegeran, ana kabar sing ora nyata. Ayo, do rono, do gawe kisruh, do gawe rame. Ning nek ditakoni perkarane apa, sing tok belani sapa? Ora dong drungap-drungop, ming mergo nampa dit 50 tekane 100.000. Lho. Kuwi sing lagi kelakon neng kene. Oke wong sing kurang tanggung jawab negara Ngamarta nyebar kabar sing ora nyata supaya Ngamarta rusak, supaya Ngamarta geger. Lah sing digunakake ya wong-wong kawula sing ora ngerteni jati diri. Mula tak kandhani ya, pamulangan ki wigati. Wong ki nek duwe ngelmu, mestine ora gampang diblusukake dening wong liya. Wong ki nek duwe ngelmu, ning nek wong ora kedunungan ngelmu, nyepelekke ngelmu, ngelmune gunane nggo apa? Sing wigati awak rasa duwe kewanen. Kewanen awak rasa nek tanpa ngelmu, wah ming kaya kebo. Dicocok irunge ngalor kon ngalor ngidul kon ngidul. Ning kedurungan kekuatan kasantosan ya kudu sinartan ngelmu. Semono uga ngelmu tarsar tanpa kasantosan ya ora ana gunane. Nggih, Pak. Mula ta mula aja nglerokke wong tuwa. Anggepe Semar kuwi mbangun kayangan kuwi nggo pondasi ndiasmu kuwi wae. Mesu Bapak kare. Bagong iki apa omongane ora. Urung donge kok senengane do nyaru wuwus. Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kowe iki pendak dina anane ming njaluk karo wong tuwa. Mongko sak temene kowe iki wis gerang-gerang, wis do mentas kabeh. Nek ana apa-apa kudu tanggung jawab dhewe. Jare Cakra Manggilingan, bocah kuwi nek isih cilik dituntun karo wong tuwa, didulang karo wong tuwa, dipinterke karo wong tuwa. Sok nek wong tuane wis tuwek, anake wis padha mentas, wong tuwa ki dadi tanggungane anak. Ning pendak-pendak Gareng arep tak nunuti, aku repot, aku sibuk, ora sempat ngurusi wong tuwa. Petruk arep tak nunuti, jarene gaweane akeh. Bagong arep tak nunuti, wong tuwa nek nguyuh sak nggon-nggon marahi omahku pesing. Kok ngono kuwi apa anak kaya ngono kuwi? Kowe mbiyen cilik tak gedhekke bareng gedhe kon gula wentah wong tuwa do wangsulan menungso keparat kabeh.
Sanes kula lho Pak Petruk, sanes kula lho Pak Bagong. Wong telu. Iki ngapa melu nyeneni iki ora? Wong seneni kabeh kok dadak urut-urutan kok tibane kari dhewe aku. Lah iki nang kene iki aku njaluk gawemu merga pamonging Pandhawa iki ora ming aku tok. Ning kowe wong telu iki ya dadi pamonging Pandhawa, dadi ala beciking negara Ngamarta iki gumantung ning aku, kowe, Petruk lan Bagong. Abang biru ning kanan negara Ngamarta iki ning aku, kowe, Petruk lan Bagong. Nek nganti Ngamarta rusak, nek nganti Ngamarta kuwi elek kedadeane sing dicucuk karo dewa aku. Lah mbiyen ngopo Semar kok sago momong para Pandhawa? Lah mbiyen ngopo Semar kok sago minangka dadi pamonging negara Ngamarta? Saiki Ngamarta rusak, terus tanggung jawabe pamong piye? Nggih, Pak. Nggih. Lah terus kula kedah kados pundi, Pak? Kula mbantu menapa? Kula nderek kersanipun Bapak kula aturi paring dawuh gandeng sedyanipun Bapak menika luhur lan sae. Monggo kula aturi paring pangandikan. Bapak ngersake napa menawi kedah kula sade griya kula kangge kabatanipun Bapak, kula mboten napa-napa, ikhlas lahir batin. Bapak kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sade kendaraan kula kangge kabatanipun Bapak, kula sadene waton Bapak kasembatan bangun kayangan. Pak, kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sade bojo kula. Wong ora edian ora. Ora ndek apa-apa, Tru. Omah ming kontrak, kendaraan ra ana. Anane ming bojo wis semper. Tak dole wae. Nek ndi-ndi dadak nuntun. Arep adus dadak gojoke wedang. Jeneng ora kaya ngono kuwi kaya. Bapak kula aturi paring pangandikan. Mangke kula sade Tegal kidul kula nika, Pak. Tak tonyo kae nggon aku e. Wah, Ndring, nggih kulon kula kae nggon aku. Nggon aku sing ditok bagiane terus. Ha wis tok dol ngono kok. Waduh. Nggih pun Pak, kula urun anu mawon tenaga. Pokoke kula urun tenaga, mboten saged ngaturaken menapa-menapa. Ning ampun disepelekke arepa ming tenaga menika ya dibutuhake, Pak. Tenaga lan pikiran. Merga kula nika di antara anake Semar sing sekolahe paling dhuwur menika namung kula. Waduh, gayane. Gareng menika kelas 3 SD medal. Mergi kurang ajar. Korsine gurune dipecahi lombok. Gurune lingguh, bokonge panas. Petro kelas 5 menika medal. Mergi nginjen roke bu guru ya ta, Tru? Ora. Akae kowe nang istor pas dipepe tok ilang-ilingi kae. Garak ming dipepe. Ha konangan sing duwe ya nesu. Rok dipepe kok dilang-ilingi tok goleki apane? Tak goleki rite kok ya. Kula sing paling iso lulus, Pak. Lulus apa kowe? SD. Apa kok SD? Ame SD kok pamer. SD iki, kowe SD tekan kelas 6 lho, Tru. Ayo menang sing SMP. Goblok kowe. SMP tekan kelas 3 kok. Ayo dhuwur SMP. Weh, SD kelas piro? 6, SMP 3. 6 ro 3 ke endi? Oke 6. Ah, gene. Goblok kowe. Wis tekan kelas 6 dadak balen tekan kelas 3. Go ngopo? SD wis dhuwur dhewe. Ha iya nek hitungane cah petuk ya kaya ngono kuwi. Nolo Gareng Petruk Bagong aja ting celomet. Aku tak omong karo kowe. Ket mau kaya iso omong terus. Ha iya. Ana syarat-syaratane ingkang kudu kelakon. Syarat-syaratipun aku njaluk pepundhenmu Pandhawa 5 cacahe rawuh neng Karakadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Angka 2 pepundhenmu Ndarawati kudu rawuh neng Karakadempel sinambi ngaturake Sekar Wijaya Kesuma. Angka 3 pepundhenmu Prabu Mandura rawuh neng Karakadempel ngaturake pusaka Mandura Kyai Alugara apa dene Kyai Nenggala. Wis gandeng anakku 3 kowe
Petruk karo Bagong dumen dhewe-dhewe sapa sing arep ning Amarta, sapa sing arep ning Ndarawati, sapa sing arep ning Mandura. Kula tak teng Ndarawati mawon, Pak. Gareng sagu, syukur. Kula tak teng negara Ngamarta tak matur kali pepundhen kula Ndara Puntadewa merga nek kula pikir kok aman dhewe teng Ngamarta. Sinuwun Puntadewa niku mboten nate duka nek kula le matur alus. Tur ngerti karepe Bapak Sinuwun Puntadewa tertu rawuh teng Karang Kadempel. Sing nang Mandura sapa? Kula tak teng Ngamarta mawon, Pak. Ngamarta kuwi aku. Gareng Ndarawati. Waduh, aku kok bahaya dhewe iki. Sing kurang ming Mandura. Wah, wis cilaka iki, Tru. Arep sago, mesti nesu. Prabu Baladewa iki galak banget. Sinuwun kula nyuwun ngampil nenggara. Kepiye? Glandang nenggara wae. Jelas modar aku iki. Iki jalan reng. Mah. Aku tak ning Ndarawati kowe ning Mandura. Ora iso, aku Ndarawati kok. Terus jalan terus. Mah, aku tak ning Ngamarta wae kowe ning Mandura. Wah, wis ameng-ameng nyawa nyen. Bagong, anggep apa bapakmu nyilih nenggala? Bapakmu ki wong kere, mung panakawan kok nyilih nenggala. Ngaten nggih sinuwun cerewet dulang nenggala we nyus. Piye iki? Ora apa-apa nglabi bapak iku kudu wani mati. Wis, wani mati anakku jek cilik-cilik. Ayo men lho titipke panti asuhan. Tak pacul cengelmu lho, Tru. Mbokne isih kok titipke panti asuhan ora? Ha ya mbok menawa kowe engko mati ning Mandura. Nek wis saguh dilakoni. Mingkari aku ngenteni kesaguhamu, mangkatmu besok kapan. Saya cepet nggonmu budal, saya apik, saya kelakon penjangkane Semar. Nggone kepengin dandani negara Ngamarta sarana mbangun kayangan ana ing negara Ngamarta. Ndala Garing Petruk apa dene kowe Bagong? Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka